Ini terkait dengan karma. Apakah karma dari orang tua ke anak cucu itu ada masanya, Mas? Ya Kabeh ki eneng titi wancine. Oh. Jadi Kabeh ki eneng titi nggak wancine. Selamanya, Mas, ya. Anak itu menerima karma dari orang tua. Jadi tetap ada masanya. Ada masanya. Ada masanya. Jadi eneng karma itu dibedakan menjadi tiga ya, menurut Jawa kuno. Ya, dudu Hindu, Jawa kuno. Satu adalah sancita karma. Sancita karma itu data karma baik dan buruk dari kehidupan sebelumnya atau sebab dari kehidupan sebelumnya yang sudah terejawantah di dalam kehidupan. Sebagai anak, sebagai cucu, ya kan? Bagaimana cara untuk memutus karma dari orang tua gitu? Apa yang harus kita lakukan sebagai anak atau cucu? Siji, ruwat murwakala. Ruwat murwakala itu berarti kembali meningkatkan frekuensi kesadaran. Kita ini ngelakoni sengsara itu kan karena pola yang diturunkan sama. Pola satu adalah rekam jejak dari darah. Zaman biyen jelalah wong tua mungkin duwe pola uripe galau wae, gampang grantes, gampang sedih. Lah, ketika dia sudah mendekati fase kematian atau ketika dia nggawe awakmu terus urung menyelesaikan kasus kuwi, makanya nek jimak suresmi atau hubungan intim itu kan harus resik batin nih. Tapi nek keisi rekaman yang bersifat trauma batin dan lain sebagainya, ini kan rekamannya ikut mendar neng jabang bayi. Jadi mlebu lewat di jalur getih DNA RNA misalnya. Terus akhirnya ditambahi, dididik dengan pola yang sama. Akhirnya diomong nih, wong tanah nek kacang itu ora bakal ninggal lanjarane gitu ya. Misalnya. Mergo kuwi dianggap kaya ngono kuwi. Ya karena siji, ada rekam jejak yang diwariskan lewat DNA, pola DNA dan RNA. Keloro, pola pendidikannya podo. Pola yang sama. Misalnya wong tuane zaman biyen iki wong sing seneng uripe foya-foya. Otomatis setiap anak itu mulai dari kecil ketika melihat, mengasosiasi nih, "Loh, bapakku kok senengane duit dijor-jorne ya." Akhirnya ketika dia gede, ya seneng ngejor-joran. Karena merekam dari apa yang digerakkan oleh orang tuanya. Karena si anak ini hanya merekam. Apalagi anak 1 tahun, 2 tahun, sampai 3 tahun itu perekam. Wong tuanya gani mendem roh, melu mendem suatu ketika. Berarti kan satu, data yang diturunkan lewat darah, dua adalah pola pendidikan yang sama. Pendidikannya wong tuamu, pendidikannya saka mbahmu sing podo misalnya. Nah, pola inilah yang harus di-cut. Misalnya cara didelok, biyen kayak mbok niki kena diabetes, akhirnya nurun nang anaknya kena diabetes. Bisa jadi karena pola pendidikannya yang sama ketika diamati. Iya. Ya. Lah, tanah mbok iki saiki itu nek ngewehi anake gula iki, nek ngewehi gula iki sak oke-oke yo padha dekne nek mangan mangane ra terkontrol. Akhirnya anaknya kan melu mangan gak terkontrol. Tapi bisa jadi kalau mindset dan pendidikannya diubah, bisa uga berubah. Contoh misalnya anak itu tukang ngarit kok iso dadi pegawai negeri. Kenapa ora kok koyo bapak nih? Karena bisa jadi mindsetnya sudah diubah karena dia bapaknya kesempatannya berbeda, zaman biyen urung iso sekolah, lah saiki anaknya sekolah. Makanya anaknya punya kesempatan iso dadi pegawai. Ngono kuwi lho sebenarnya. Jadi pola pendidikan itu juga menentukan. Terlepas ada datanya ada di dalam. Kira-kira begitu. Lah, engko nek di-cut, carane nge-cut siji yo diparingi kaweruh seperti ini atau dididik untuk medhot sengkala itu. Nek duwe kaweruh kan akhirnya weruh bagaimana cara untuk mengelola dirinya. Akhirnya dia berbeda. Berani membeda dari pendidikan yang diturunkan waris temaris turun temurun dari orang tuanya. Pola-pola yang tidak selaras dengan dirinya. Akhirnya ketika jenengan golek aku, iso uga jenengan biyen dididik karo wong tuane jenengan itu hal yang bersifat A. Saiki ketemu aku jadi B, akhirnya malah padang angen-angene gitu loh. Itu karena ada sesuatu yang saya masukkan baru, terinisiasi baru. Wah, aku iki malah cocok. Pakai Anda ketemu dengan getaran yang sejati. Makanya cara untuk memutus karma itu belajar kaweruh satu, agar meningkatkan taraf kesadaran. Taraf kesadaran naik, pola lama berubah. Lah, pola lama berubah, memori kan kedelet, terhapus. Secara otomatis, Mas, ya. Seperti itu. Misalnya nyuwun sewu, wong tuane mbiyen kejebak utang piutang gitu. Terus akhirnya karena mendengarkan sugesti wong bakal anak itu lak koyo wong tuane, urung tentu. Ketika si anak itu sudah mempola dengan dirinya yang baru, meningkatkan taraf kesadarannya, berbeda. Tergantung dari mindset awal tadi ya, Mas, ya. Mindset, software yang harus dikembangkan. Maka kesadaran itu soal hukum frekuensi. Tujuannya mengembangkan kesadaran itu juga memutus rantai karma. Medot. Jadi ibaratnya nutup lawange neraka, buka lawange swarga. Jadi gawe lahan baru. Gawe lahan anyar. Kira-kira begitu. Nah, ini terkait dengan karma. Apakah karma dari orang tua ke anak, cucu itu ada masanya, Mas? Kabeh ki yang titi wancine. Oh. Jadi Kabeh ki yang titi nggak wancine. Selamanya, Mas, ya. Anak itu menerima karma dari orang tua. Jadi tetap ada masanya. Ada masanya. Ada masanya. Jadi yang karma itu dibedakan menjadi tiga ya, menurut Jawa kuno. Ya, dudu Hindu, Jawa kuno. Satu adalah sancita karma. Sancita karma itu data karma baik dan buruk dari kehidupan sebelumnya atau sebab dari kehidupan sebelumnya yang sudah terejawantah di dalam kehidupanmu sekarang. Bentuke irungmu, mripatmu, carane kowe mangan, senengan panganmu opo, kowe dilahirin dari keluargane sopo dan lain sebagainya, itu sudah terejawantah. Kekurangannya itu adalah karma buruk, kebaikannya adalah karma, kelebihannya adalah karma baik. Ya, kira-kira begitu. Lah, nanti ada yang namanya kriya karma. Jadi data karma baik dan buruk yang masih tersimpan di alam semesta itu berpotensi diakses tergantung laku variabel kita. Nek kowe melu lakon sing A, narik karma baik, jatahmu sing apik, nglakoni sing B sing elek. Berarti kan pilihannya ning sampean. Iya. Tapi semesta selalu ada potensi. Makanya rezeki wong dijatahi dhewe kan ngono kan nek ngomong ya. Terus yang terakhir adalah agami karma. Itu jejak karma ya yang mulai dihitung saat orang itu sudah memiliki prakarti dan pradana. Nah, prakarti dan pradana itu ibaratnya wis akil balig. Maka diarani budi pakarti. Pakarti itu yang merekam setiap gerakanmu. Ketika kamu sudah bisa mulai berpikir dengan nalar dan perasaan yang sudah mulai dewasa. Tapi nek sik di bawah umur rentan tertentu, urung akil balig, urung dihitung. Karena pikiran belum berkembang. Karena rekaman sesuatu terjadi karena sudah terjadi perasaan dan pikiran. Alam itu baru merekam apa yang kita tindakkan. Kira-kira begitu. Itu tiga wasana karma. Lah, berarti setiap itu ada fase. Gitu, ada fase. Makanya sok ngono di dalam feng shui, bazi ya tadi, di dalam hitungan-hitungan Pak Cek itu kan wong itu, nek wong Cina padha karo primbon. Engko umur sakmene nek lahir dina iki bakal nemoni iki, nemoni iki, nemoni iki. Berarti kan selalu ada potensi. Nah, potensi-potensi yang muncul entah itu bersifat elek utawa apik, ya itu kan sebenarnya jatahmu dewe dan selalu ada kemungkinan ke kamu mengarah ke situ sesuai laku yang kamu jalani dan sesuai fase perjalananmu, perjalanan hidup maksudnya atau fase umur. Tapi menurutku tak balik polanya, kembali kepada kesadaranku. Nek aku dianggap enek karma baik dan karma buruk, tak gawe wae kesadaranku sing tak persiapkan. Karena baik dan buruk itu tergantung persepsiku, perspektifku. Ketika aku sudah mengembangkan kesadaran A, ternyata aku menghadapi malapetaka atau ujian hidup atau karma buruk tadi. Ya gak apa-apa, tak anggap pembelajaranku. Karena karma buruk itu jadi pembelajaran, karma baik menjadi berkah kenikmatan. Nek menurut saya. Kedua-duanya anugerah. Itu. Nah, wong iki sing saiki iki wedi karo sing bersifat negatif. Aja wedi. Kuwi jatahmu kok. Kowe wedi karo peso, ya gak iso ketok-ketok. Iya. Kowe wedi karo hal kotor, kletong, demek telek. Tapi nek aku dengan perspektif kesadaranku tak ubah, kletong karo telek iso tak dadekne rabuk. Itu aja. Tapi nek wong sing kemersik wedi karo telek, ya sama saja seperti itu menghadapi semua dinamika karma. Tapi itu ada titi wanci. Nah, tujuan kita belajar kesadaran itu mengembangkan kesadaran kita agar kita itu tidak rapuh. Karena ketika kita menghadapi beberapa dinamika karma kita tidak tergoncang. Tapi sudah siap siaga, madep mantep. Ya, karena kehidupan itu adanya seperti ini terjadi juga karena aku sendiri. Ketika kamu selalu menyadari hal seperti itu, urip jenengan ki ayem. Karena tahu awal mula dan akhir. Jadi alfa dan omega. Semua sebab pasti ada akibat. Gitu loh. Itu wis gandengan, aja dipisah nalika urip. Nah, tujuan kita belajar sinau kawruh ini ben tatak, Mas. Madep mantep menghadapi segala dinamika yang sudah ada di dalam kehidupan. Karena isine urip ning dunya iki wayahe ya memang utang silih. Gitu loh, wayahe utang silih. Nek biyen-biyen pernah utang ya kowe balekne, nek saiki kowe iki pernah disilihi wong ya ngewehi kesempatan wong gawe balekne ning awakmu. Dan itu dijadikan pola pembelajaran untuk mencapai titik tertinggi daripada tujuan, yaitu sangkan parane dumadi. Ya, ngoten niku kinten-kinten. Apakah anak yang baru lahir itu sudah membawa karma dari orang tua? Ya wis eneng lah udah mlebune liwat getih kok piye. Ya wis eneng toh gitu. Wong mlebune liwat getih. Jadi karma itu bisa menempel di dinding-dinding darah itu tadi. Gitu loh. Karena karma itu berlapis. Nggih. Bahkan karma itu tidak hanya diibaratkan sebagai hal yang bersifat data saja. Karma itu juga dianggap bahwa itu juga kesadaran. Gitu loh. Karma itu juga kesadaran. Ibaratnya nek ora ono karma, ya nggak ono sing gelar jagat raya ini. Jadi yang menggelar adanya kehidupan ini ya karma-karma itu sendiri. Karena karma itu cuma hukum samsara. Ketika di dalam karma itu ternyata juga cakra manggilingan, sesuatu yang berputar dan terus bekerja dan eksis. Ketika jagat itu sudah membentuk dirinya ulang. Kira-kira begitu. Dan itu akan selalu obah sifatnya. Untuk mendorong kita ke sini ke sana itu juga karena karma. Jadi ketika karma itu ke sana, wis jenengan iso ini juga karena karma. Karena karma Anda pernah menghadapi situasi yang seperti ini, zaman biyen seneng cangkruan, jaduman seperti ini, ya nanti akan terbentuk pola yang akan sama walaupun dengan tata cara, dimensi, guna sorono yang sudah berbeda. Kita-kita gitu. Nah, zaman biyen mungkin jenengan ngene iki rene gak nggo mobil, nggo jaran kan gitu ya. Kan beda beda konteksnya, beda zamannya, tentu beda perangkat yang dipakai. Kira-kira ngoten, Mas. Ya, oke. Pada hakikatnya manusia hidup itu kan memiliki yang namanya sedulur gaib atau yang lebih kita kenal dengan sedulur sejati. Nah, pada akhirnya ketika manusia itu mati kan sudah tidak punya siapa-siapa lagi kan. Nah, bagaimana dengan sedulur sejati tadi ketika manusia itu sudah meninggal? Manjing ning alam liya. Nggih. Lah, makane nalika sik urip kon meruhi sejatine sedulure dhewe. Nalika dheke suwita ning alam donya, kuwi melu awake dhewe ndampingi manjing nalika awake dhewe lahir mlebu ning jagat swargane blegere ragane awake dhewe. Engko nek arep mati dhek yo njaluk dipapakne swargane. Lah, sakjane kon goleki papan jati diri iku ben ngerti neng ndi nek mapakne piranti-piranti sing wis disrengat, sing wis wujud ning alam iki nalika engko ditinggal. Kuwi kan memang PR kuwi sakjane. Lah, nek sing kaya mengkono kuwi dununge aku ora iso mbedahne mergo kuwi eneng lakone. Makanya ibaratnya wong gegunem sedulur papat ki ya nalika aku ning alam garba, aku ndampingi kowe. Sampai tumekaning urip. Lahir ceprot dadi jabang bayi, aku manjing ning jero badan blegermu. Swarga nunut. Nah, klika mengko kowe pisah rasa, pisah raga, pisah rumangsa, manjing ning alam swarga jati, aku kudu mbok golekne papan panggonan. Nah, makanya kuwi sing diarani engko goleki lawangane jejagate dhewe-dhewe, jejagate sedulure dhewe. Lah, mergo engko nek ora dikenali, kuwi ngutang utawa nagih janji. Nalika kowe urip tak dampingi, saiki mati aku njaluk diswargane, ning ndi golekno nggon. Makanya dilambangne satriyane Bima golekne kamukten kanggo sedulur-sedulure sing papat kuwi, tegese Bima kuwi golekne papan panggone kamuktene sedulur papat, dulur-dulure dia dimuktekne. Makane Bima perang ki merjuangne golekne jagat, jagate sapa? Sedulure papat. Dilambangne nek cerita ning wayang. Tapi nek nang awake dhewe iki dianggep Bima. Makane lakon Bima Suci. Awak dhewe iki pancer sing kudu golekne papan panggonan kanggo sedulur papat. Lah, engko kira-kira ning alame dhewe-dhewe, mutmainah, supiyah, amarah, langgeng, utawa basa Jawane nata nadaka, ganadaka, marwadaka, sanadaka. Kuwi nek basa Jawa kunane kuwi ya sedulur papat. Lah, kuwi kudu kok golek ning nggon nalika nangko nek sampeyan arep balik. Lah, kuwi ketoke nek wis nglakoni kahanan nek mlebu ning alam suwung, iki sing ora kena dijelaske. Neng kira-kira papan panggonane nek diwedarne engko swargane iki diarani sing siji iso diarani mlebu neng sing arane margane pati. Patrape pati, dalane pati, mapane pati, swargane pati. Iki kudu digoleki. Kira-kira iki diarani iki. Engko sampean kudu iso nglebokne sedulur papate dhewe-dhewe. Dan nek sampean dhewe engko mlebu ning swargane pati, surganing pati, jagating pati. Kuwi sing pancer. Sing papat iki kudu mbok golek ning nggon. Kuwi aku mung iso ngunekne swarane ning ben iso ngalami meruhi kuwi eneng lakone. Kinten-kinten ngoten, Mas.